Kowe lho do golek seneng, aku lho golek sandang pangan. Mangsamu lah aku ya butuh duit. Lah mangsamu lho aku do kowe do nyebari duit. Ketokno jurane teng kracuk iki. Yo, le mancing. Amet yo, Pak. Kerete. Karena isine apa wis do mulya, iwak entek lho tak pasangi jarang ra metu iwake. Lho. Karena iwake wis do mulya. Tuku ta weh. Amit, Pak. Jenenge wong golek sandang pangan iki. Anakku ya butuh susu Wis duwe no. Lah iki wak brojol. Nek nilam brojol. Ora mungkin mubet. Ora mental. Ora blusuk ora seneng ngrimpet iki kok. Oh ijek wer. Ijek. Wis ana isine. Iki ceritanya aku go vlog bosok-bosokan ya. Lebarane 2 meter aja. Kurang. Ben keamanan saiki bajingan ngono ya. Masalah ngopo lho, jarine anyar aku ra wani anu langsung tak untel-untel iki. Iya, jarine anyar ya.